teng channel YouTube. YouTube sinten Mas? Hah? YouTube Astabrata nggih. Sampeyan mau arep mlebu kene nak yo kangelan to mestine penontone bludak. Nggih, bludak niku wau, badhe miyak kula wau. Ning mboten saged ning akhirnya lewat belakang. Ora ketemu sapi to. Niku wau pun ngambu-ngambu sapi ngoten Mas. Ning kok yo ngambu tletonge. Niki ngaturke panuwun dhisik karo Bapak Lurah, Pak Indro sing wis nimbali aku lawan Dik Niken sak rombongan. Sinten namine Pak? Pak Hendro. Pak Hendro. Tiange ingkang pundi Mas? Lho, masa dereng sumerep lah. Oh, alah nggih sing macak kados napa niku Janaka ketoprakan apa? Janaka ketoprakan. Oh nggih, sugeng Bapak, matur suwun Pak, sampun nimbali Mas Akbar sak rombongan. Sehat selalu nggih Pak nggih. Luar biasa. Kalih nyonyane Pak. Waduh. Nyonyane pundi? Oh, sebelah nggih, mangke nyanyi nggih Pak nggih? Nyanyi. Nggih, siap. Iki pripun Mas Dalang? Ya jal anu dhisik nembango sing nganggo bawa dhisik nggo mengisi ana ing bengi iki ya sing mat-matan dhisik langgam-langgaman dhisik ora apa-apa. Nggih, saderenge bawa niki kula tanglet jenengan angsal. Lho takon babakan apa? Niki sing dianti-anti adik kula jenengan jak napa mboten? Adik sapa? Adik Victor. Yo tak jakno. Oh nggih dijak nggih. Nggih, Cah setengah meter lho kok ya dijak barang iki dapuk apa. Lho iki dapuk sajen. Oh, pundi adike? Nah iki. Oh iya, yo Dik. Niki riyen niki nganu Victor niki asli saking Korea, Mas. Oh, Korea, South Korea. Korea. Nggih, kulino ngebong boto. Terus akhirnya dhek melu kabong. Oh iya. Akhirnya malah koyo ngene iki. Jaluk dikancani to sampean. Jaluk dikancani. Ayo Dik. Wah kok yo Dik. Jaluk spot bareng. Jaluk spot bareng. Jaluk spot bareng. Barang kok iya. Piye to? Jare kok Korea Selatan wujude kaya sak tengkelan daging ngono lho. Domongi setengah meter kok Kan sak meter mboten jangkep ta ning. Ngono kuwi kaya ngono kuwi jariane piye ya ngono kuwi. Buwebetne. Oh niki mboten jariane lek jerone jarik lek pempes to. Kok pempes bisa pempes. Sampeyan ki mon rene wis pempesan Pageng. Wis gandok telu. Gandok telu. Telu le. Katane nek ora kan ning gedebel. Nggih, wilujeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu iki sowaning sampe. Sing apik ngono kuwi sing apik kok iso. Kurang apik piye to? Aku wis manggake. Ngadeg. Lek omong lek caturan ki ngadeg. Ben penonton ngerti. Ben penonton ki ngerti sampean ngono lho, Dik. Iki wis mentok yo. Yo rene rada munggah rene. Alah nutupi sindene iki lho. Alah malah ndek kono nutupi Mas Dalang ki lho. Victor ya ampun. Naik. Ya ampun. Ngelek. Lah kok nesu to? Rene lho, rene. Iya. Sini sayang. Oh iya. Rene. Ya sayang. Acarane anu lho. Napa? HUTRI. Ngaturaken apa? HUTRI. Napa niki ngaturake napa? Lho mbok ular-ular iki lho nyapa, rene iki lho. Ya Allah. Rene aku nggo nonton wayang. Nonton wayange blangkonan. Ya ben diarani yok napa? Nonton wayang kok munggah panggung. Dongane apa ning warga Dongane Sabi? apa? Tonton di live streaming. Apa menehi apa ngono lho. Menehi apa ngene iki radio apa menehi. Ya mesti salam apa perkenalan kelas berapa. Kuwi lho, heeh. Wis sekolah apa ora sak ngono-ngono kuwi. Heeh. Ya mene kok jek ngluyur ae iki yo aneh. Apa ora digoleki mboke. Domongi. Lah aku nang keluarga ra dianggep kok, Mas. Lah ngopo aja sia-sia ngono. ngono. Ngaturke panuwun. Nggih, Mas. Nggih. Saderenge Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah, lambe koyo ngene lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah piye Sing to? biasa ae mek jek cilik. Aja koyo wong tuwek. Niki adik kula, Pak Bu. Asline niki tasik tuwek kula ning kok wajahe
nganu niki, cek Apa? tuwek iki lho. Kancane rai boros Lah. Nggih. Kuwi apa ya Dik sekolah ya? Tekonono to, tekonono sekolahe. Sekolah kelas berapa, Dek? Aku playgroup. Playgroup sakmono kancamu do mulih kabeh. Long kancaku mlebu tak jak jotosan kok. Tekoni tenan, Dik. Nggih. Jajal kuwi Dik niken kuwi lho. Tekonono tenan, Dik. Kuwi jane sekolah apa kuliah apa tekonono? Heeh, sampean ki lho sekolah apa wis kuliah Apa ora sekolah? apa ora sekolah apa anjane gak lulus apa anjane piye ngono lho. Ya sik tak jawab ya menteritil ae. Jenenge wong Nggih. takon kok. Sampeyan iki lho jek sekolah apa-apa kok takone kok mesti suwi ya, Rak. Ya, kula sih kuliah. Hah? Ajeng kuliah. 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 Lho pantaranmu gak sakmene kok. Jurusan apa kuwi? Jurusan apa? Pedalangan, Mas. Beh, Juh. Dalang. Heeh. Cekeplak. Lekmu jejek bendes apa piye? Deh. Ya ora to, ya tetep go sikil to. ya. dalang sakmono kuwi kotake ora ya kotak jajan. Kotak jajan piye to, Mas? Ya kotak dalang kotak wayang lho kotak jajan. Jajal ki kok sampean sing dalang Mas Akbar bene. Nah, iso apa ora? Hah? Sotenan apa ora? Kowe dalang ning kene diuji coba yen pancen kowe mendaftar ning kuliah pedalangan. Nggih. Ora ketang sak kemperangan dalang sabetan suluk iso apa ora? Oke. Wah. Oh. Modele kaya ngenteng ngono to. Wah, aku. Lah modele ngeprak iki lho piye carane? Sikilmu kaya jahe ngono. Jahe. Kok jahe to? Kaya asem kok. Malah jelek. Jajal. Ngapa? Sak kemperangan ya, jajal. Ndang jajal, Dalang, jajal. oh. Heeh. Golek panganan samplokan angel eran. Ya, ya. Heeh, entang ngono. Heeh. Dalang heeh. Kamera tolong di zoom kamera soalnya agak kelihatan. Ayo, iki mamane iki. Po yo enek. Suluk. Iki nggo iki. Adegan perangan po piye ora masalah. Heeh, kuwi karo buta iki, heeh. Ada kaca karo buta, dicepne butane, heeh. Yo. Alah. Oh, modele kita kerekosu ngono. Gak ada kacane, cepne, heeh. Wis hafal wayang purung jane. Model lek ngencepne kon dhuwur barang. Ayo, suluk saiki tak miki pisan. Mas mike klalik, Mas. Oh, balik. Ayo suluk. Alah kok dadak jegok barang. Kok jegdehem kok. Akhirnya jegok. Si grobol kang tumingal. Si grobolo kok si grobol itu. Kleru to. Si grobolo. Ya. Si grobol kang tumingal. Apik jane. Prang campyo samyo medali. Ler tate dwilet tengko Dayu anggung manguncang nidi bencang yen sang aji mitir latinya ngedali wos Wah. buta. Kok jagani sabetan ben gitu dikei bantal ya? Ya. Tolong Mas bener. Eh! Mas, kleru Mas ya Kleru, bisa, ampun. kleru. Niki mustaka. Leru. Nggo bantale kegeden bantal malah guling. Nggih. Lho lah. Sorry. Kayak dikai bantal kok malah kayak tumpeng. Tumpeng. Piye Mas, tantangan? Tantang-tantangan no. Piye tantangan piye to? Ayo wani ora. Lah mbuh wani ora kok. Lho aku ki marai kowe kok iso. Oh, Putone ayo gelut piye pemuntang apa. Iya. Radalang boceng-boceng iblis sanat prek cacat. Radalang. Iki ana pawongan gedhe kecile apa pawongan piye? Heeh, pawongan gagah gedhe suwur sapa iki?
Alah. Tak ngene ngopo. Gak geduk. Gitu iya. Aku kekasih Gatut Kaca. Gatut Kaca. Iya, dasar para nyoto. Ayo, Glut. Ayo. Tembunge jan kowe enak banget. Ayo. Kelakon tak iket kelakon jadi batang kowe. Wah, gelut iki. Lomba dalang cilik modelnya. Tangannya modelnya kayak kucing dolanan plastik gitu. Langsung kalah pokoknya. Sesek. Cek. Wah. Terus antem nih, terus. Remuk. Wes, Dik. Wow, gayane modele. Tepuk tangannya Pak Bu. Tepuk tangannya Pak Bu. Wah. Wah, jan kayak dalang bocah tenan lho. Dalang bocah dadi engko sing delok ya meng bocah-bocah Bocah-bocah ngono kok. kae. Kobe samu ayo gelut. Kowe pahami Ben semua. ben simpel ben dimengerti. Modelnya kayak ucok bakal. cok bakal. Bakal piye? Hebat luar biasa. Iya, Mas, makasih. Jan bocah bagus seram ya ampun. Ya ampun alah. Tadi Dina. Tong. Ah, modelnya kayak jenglot. Jenglot. Ayo ki anu Pak Lurah nek kepala. Pak Lurah. Oh, nggih. Ben gayeng kok. Bapak Lurah katuran pinarak wonten. Monggo. Om Indro. Bapak Indro nggih, monggo. Sepate, Cok. Sepate, Cok. Nggih, sugeng dalu Bapak Lurah. Dengan paring asma Bapak Hindro nggih? Nggih. Nggih, watase enom sanget. Asih 17 Asih 17, Pak. punjul. Oh, punjule. Neng alhamdulillah panjenengan niku tasik ketinggal enom, Pak.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Angger sing anu wong ayu kene iki aku wis malih. Lah. Kula niku saestu kok. Sing marai semangat iku brengose niku lho, Pak. Nggih saestu kados Tuan Ladusing. Wei. Ladusing Lho, kartun gitu. penting kan nek film-film ngono lho. Nggih, Monggo Bapak. Bapak badhe ngaturaken Badhe sepatah ngaturaken dua apa? patah kata. Nggih, Nggih, kagem monggo. sedaya masyarakat mriki. Nggih. Matur suwun. Dumateng warga masyarakat Desa Sambi Nggih. yang telah memperingati HUT RI yang ke-77. Mudah-mudahan pada malam hari ini panjenengan semua terhibur dan alhamdulillah kita dari pemerintah Desa Sambi bisa memberikan hiburan mendatangkan Ki Dalang Akbar Syah alam. Sahalam Salahan nih, Pak. Nggih. Nggih. Karo anake dhewe lali. Nggih. Nggih. Alhamdulillah, mudah-mudahan ini nanti bisa menjadi hiburan yang menyenangkan. Amin. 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 Sampun, Pak? Duh, Nggih. sampun. Nggih. Niki ngaturaken setunggal mbokos tunggal ngoten nggih Pak nggih. Nggih, Nyanyi. nembang bapak nggih. Nyanyi kiambak napa duet? Mboten Ya. napa-napa. Enak duel. Oh, Duel kok duel? Kok iso duel iki lho. Lah nggih kok pun tinju kok. Lek duel kalih niki mawon Pak. monggo Ya kersa, jelas nggih. kalah. Rasa babak kok. Nggih, Kok bapak. dipijeti ngoten aneh. Tak kandhani Mas kulo. Nggih lho. Putih Mas. Oh. Oh nggih, kaya persis ya. Ya, persis. Lho, niki saestu Mas jenengan. Iya to Ki. Bu. Mas temu Mas napa? Critakno Mas. Masku. Asli Mas Oh, Cer. asli Mas Cer. Nggih, lagune napa Pak? Lah, lagune Panyuwunan apa, Pak? apa? Rondo Kempling. Oh, Yo. nggih, cocok. Oh, Mbak Lurah senengane rondo. Ngawur. Lagu. Lah rondo kempling lagu. Ya kan lagune. Oh, Lagune Cok. Oh, nggih nggih nggih. Mas Victor joget lho, Mas. Oke. Nah, Joget kaya apa wong sawahan lho. Omongan sawah. oh sawah. Yuk. Monggo dados. Langsung dangdut nggih. Nah, iya no. Langsung dangdut wae. Sarengan kali Pak Lurah. Pak Lurah, monggo. Yuk.
Astaga. Oke. Juga. Asai. Goyang Pak Lurah. Ewer-ewer ambiar. Sampun katur. Alhamdulillah wah. Kula Pripun, Pak? Pripun? Kanca kades Oh. Selodono. Oh, nih, monggo. Bapak Kades. Bapak Pak Kades sinten, Pak? Pak Suyono. Bapak Suyono, monggo katuran mriki. Kades pundi, Pak? Kades pundi, Pak? Selodono. Selodono. Monggo, Pak. Monggo, Bapak. Monggo Pak Kades. Yo, yo. Asik. Ae tolap tuli pena oni. Unine renyohake bang lagat troke tipung guling 2 kali ngangate ngasuling kumandang sorane sorane kapena unine Sugeng Pak Kades. Sugeng dalu Bapak. Wah, jan. Wah, miki. Niki Bapak. Iya, iki. Wah, jenengan saking pundi wae, Pak? Kades pundi? Selodono. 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 Ya Allah. Wilujeng dalu, Pak. Wilujeng dalu Mas Luar Akbar. biasa. Matur nuwun sampun kepareng dipun berkahi mriki, rawuh mriki. Alhamdulillah. Remenane ringgit Purwo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Barokah, barokah. Delukas nanggap. Amin. Wah, amin. Wah, dalange kudu niki nggih, Pak nggih. Iki pun disekseni kali Sekseni lho. Nek perlu panjer sakniki mboten napa-napa. Ah, nggih. Alah kok bontekne dhewe kaya. Oh nggih, ampun supaya nanggap kula nggih, Pak nggih. Nah, Alhamdulillah. Oh nggih, mengke napa kula dhewe riyen, Pak? Wis. Walik. Ora masih aja nanggap liyane sik ngono lho, tak DP ngono lho. Kok mungkin jenengan balekne. Nggih padha ae. Maksudnya. Nggih, monggo Bapak. pripun, Pak? Monggo. Iya. Dalam ngaturaken sugeng dalu para miyarsa ringgit Purwo dalu menika hajatipun disasami bersama Pak Kades dan perangkat untuk memperingati hari ulang tahun kemerdekaan RI yang ke-77. Merdeka! Merdeka! Kaget aku.
Pak ngoten niku sanjang riyin, Pak. Tak kira ngomongke dawuhe wit mau walus lho. Lah ya walus lah kok merdeka gitu lho. Oh, tenan kaget aku. Semangat kok. Nggih, semangat, Pak, semangat. Pripun, Pak? Inggih. Menika kabeh napa kula Mas teng mriki niku? Loh, monggo. Nggih, monggo kersa, Pak. Pilihane wonten nembang, wonten nyawer. Nek mboten nembang nggih nyawer. Kon joget. Lampune ya wis padang, Pak Sambi nyuwun ditemeni. Oh, sinten kalian sinten? Lah, menika Pak Sambi. Nggih. Lagu kang kondang sak menika Apa? aja dibandingke, Mas. Oh, masuk. Setuju nggih? Ya, yuk, Arjen. Nah, niki betul dangdut. Koyo ngene. Aja dibanding-bandingke. Banding-bandingke. Iya. Aja joget sik to, Tor. Musik irung muni kok. Lho aku iki Aspito. Nah, lagi maneh. Saiki nyeni mani. Lah. Dipun awiti Mbak Niken. Monggo. Oh, nggih. Aja dibanding